Mbak Yu, sampean kenal Pak Eko bakul krecek? Apa, Nduk? Cecek. Piye to ki? Pak Eko krecek. Walah iya, Nduk. Iki desa becek. Bener awakmu. Golek omahe sapa to? Obat-obat Mbak Yu ki atas sana Mbak Yu. Ya ampun. Pak Eko Krecek. Walah Pak Eko krecek to. Boyo ngomong sing jelas to. Aja mbulet ae bingung-bingungi aku. Iya Mbak Yu, omahe sisih ngendi? Aku ora nang ndi-ndi, Nduk. Iki mengider iki jamu. Mbak Yu. Endi omahe? Kae lho, Nduk, omahe, Nduk. Kae. Wis sing ndi, sing jelas. Jane wae lanang apa wedok to, Nduk? Suarane kok ngedeni ngono. Alah, Mbak Yu, wis terno ae. Marai gelungamu ki lho lucu. Wis, ayo terno. Omahe Pak Eko ndi? Biu-biu. Wedok kayak warok suarane. Ya wis ayo tak terne. Loh, Jabang bayi. Iki gek panguripan apa to ya? Piye? Heh, ayo, sida tuku krecek apa ora? Wah, Gendong. Wah, kurang ajar wong ki. Ya, ndang adek. Bocah manjan men. Sida diterne apa ora? Kok suwi ram? iya Yu. Ayo Mbak Yu.